Bapak Gober nggih, Mas. Leres niki, Ces. Nggih. Niki Pranyoto beliau itu seorang budayawan dan juga langsung selalu update lagu Sudah Jawa. tidak diragukan lagi. Bukan lagi. Ini bagus. Nggih, bideksa pokoke. Nggih. Lajeng usahanipun sukses. Luar biasa nih, lagu sukses neh no iki no. Rencangipun nggih Kathah. kathah. Relasinya luar biasa menika. Tur nggih nguri-uri budaya, Mas. Nggih. Adat ketimurannya tidak ditinggalkan ataupun dihilangkan. Pripun Dik Dewi? Alhamdulillah. Karo ngerokok ora apa-apa, Dik. Kene encer. Ning plah keringan mangkungnya mamanas Udah aku ora krungu lho Mas aku. Ih. Hor kata kong kong kok gak pas to Mas rumangsaku Mas? Apa aku wis gak kulino ngepaske ya? Ya jane pas ning gerbeken suara kipas Dik dadine. Kong. Kok kurang sithik lho Mas. Ya pas. Kong. Tuh kurang Mas. Kong. Kurang titik. Kong. Titik Mas. Kong. Wes mlebu? Oh wes. Aku lama aku Mas. Ulu. Aku 3 tahun loh Mas. Ulu. Hor kata kong
monggo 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 halah monggo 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 midhanget ingkang Ibu, ibu depanku ngitungin mas, monggonya Gimana? berapa kali katanya. Oh, begitu. Iya, ibu monggonya itu kalau belum 3 kali belum bu. Ya. Nanti kalau kurang bisa ditambah lagi. Boleh, sesuai boleh. request bu, iya. Tapi ibunya selalu dari tadi gina-gini terus walaupun nggak tahu judulnya cuma gina-gini. Terima kasih Bu, apresiasinya luar biasa. Ayo Yen, ayo. Paramitra kang nolya sugeng sugeng rawuhipun para tamu. Jan kaya aku ketularan ustazah gitu. Iya. Aku biasanya alim loh, Mas. Aku ya. Aku biasa. Ora- Dirimu sudah tahu kan pribadiku seperti apa, alim loh. Kenal betul. Bareng ketemu janda soleh ki aku terus bilang ya Allah. Ora aku terus sok- seperti ora ini sok ya. cantik gitu ya. Iya, ya Allah. Jadi aku cantik loh sekarang ini. Sok cantik gitu ya. Sore-sore yalah bapak ketat mangko jaluk ngombe. Sing salah aku ya Mas. Iya, sing salah Ngapuntene siramu. lho, yo lagi. Jenerakan belajar. lakune mesin no. Ojo Lakune mesin. cedak-cedak Lah aku iya, Mbak Yayan. Aku neruske kene kok ya. Ya. Omben no hatta omben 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 ono Emmanuel omben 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 satitik banyune pakan pakan pakan
pakangan pakan hatak pakan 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 nono manuk iku wi hatak pakan pakanan sedidik parase Duh layu bagus. Mas, sampun menika pamundutan saking Bopo Saiful Hajat. Nggih. Ngersake kutut manggung sampun nggih. Nggih. Menika kathah permintaan monggo Nggih, panjenengan alhamdulillah. urutaken nggih. Tulus kanthi raharja nggih. Amin. Nggih, alhamdulillah luar biasa nggih. Setunggal mbaka sawiji permintaan saking keluarga Agang lan ugi Bredgung saking panjenengan Bapak Gober nggih. Terima kasih. Menika wonten sambel kemangi lan ugi wonten gubuk asmara lan ugi terah saking fans setia saking Semar Mulyo saking Tangerang menika wau ngersakne kacu kuning. Terima kasih Kang Masku ingkang saking Tangerang. Tunggal mbaka sawiji monggo dipun pinangkani sambel kemangi sik ya ora apa-apa. Monggo Mbak Melati monggo. Nggih.